Isuk-isuk budal kerja lewat dalan kebak cerita, jare wis didandani lah kok malah dadi ngiluati. Dalan elek ora kira-kira, motor tua paling keroso. Belok rene belok rono, kok malah nyeruduk wong liya. Ditambal aspal malah mbludak, kudune alus malah ngombak. Motorku wis ra karuan, amarga dalan koyo bakwan. Aduh piye iki, dalane wis diaspali, tapi kok marai ngeri. Aduh piye iki, muga-muga ora mung janji, pemimpine ora akeh ngantongi. Jarene proyek wis rampung, tapi kok yo setanah lempung. Apa mungkin ono sing dolanan, kurang ngerti mung wong dalan. Sing